Halo Polo. Ah, Polo. Pe kabare? Oke. Okay. Iki arep gawe seksi saus opo? Yam-yam saus coy. Hah? Oke. Okay. Pi prosese, pi bahane opo wae bahane? Ojo di skip videone. Oke, okay. Jelali like, comment, share, dan subscribe. Oke, okay, Polo. Iki kondone saka pusat lho iki kon di subscribe, oke. Okay? Oke, okay, Polo. Seki saos iki rada akeh. Okay. Ojo nggo persediaan telung dino ya. Jadi oke okay, bahane, oke. Okay? Kita cek apa wae bahane, oke. Okay? Nah, iki bahan-bahane nek arep gawe seksi saos apa padha wae karo yam-yam saos ta ya. Yam-yam saos atau seksi saos. Nah, iki bahan-bahane iki lho. Engko ana terakhiran kayak gula, kayak paprika powder kan di boil sih. Oke, butternya karo paprika powder dimasak sih, engko dileboke karo gulone barang. Atau iki lho. Kalau mayonnaise, ya toh mayonnaise aku nganggo iki lho. Karena sing teko sing cilik-cilik jadi aku nganggo 8 padha wae 2 ember. Ya toh. Karo tomato paste, karo madu, karo sriracha. Sriracha iki perbaiki saus pedes. Nah, ini iki lho. Iki gawene seksi saus apa yam-yam saus, oke? Okay? Nah, iki tak irisi karena main cepet. Jadi tak bolongane sik tak gedheke. Main cepet soalnya. Hah? Nek dibuka tutupe kecilian. Jadi oh, tuh main cepet. Jadi tak lebok ember. Kira-kira bolo gawe seksi saus processing ini gitu. Ono sing ngomong seksi saus, ono sing ngomong yam-yam, podo wae tapi. Podo wae seksi yam-yam, podo wae. Setiap iki beda-beda carane. Ikinya beda-beda takarannya beda-beda. Tiap orang beda-beda caranya beda-beda tapi rasanya podo wae sebenarnya. Hampir sama lah rasanya podo. Ngono kuwi. Pokoke ngono kuwi rasanya podo wae. Ah, gariti koreti ini. Dari tomato paste mlebu juga.
madu. No honey, no money. Sri Raca. Oh, oke Sri Raca. Ini iki campur kabeh dadi siji terus di blender. Di blender kuplak. Kuplak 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 kuplak, oke. Okay. Di blender campur dan kira-kira rada nyampur ngene dari ngleboke gula karo banyu panas. Hah. Gulane 5 kuot. Oke. Okay. Nang gula sik, gulane dilebokke ember. Iki gulane kei banyu panas. Nah, itu wis prosesnya wis ya. Kayak banyu panas taruh gula, lebokke su. Di blender mani. Oke. Okay? Nah, setelah di blender, dikai banyu secukupnya, air dingin secukupnya. Nah, wis blender meneh. Nah, nek wis kira-kira ngene iki kecampur kabeh wis dios di blender segala macam campur kabeh tinggal dileboke half and half. Oke. Okay? Saiki garing leboke half and half. Proses selanjutnya leboke half and half, oke. Okay? Half and half perlu. Proses selanjutnya half and half. Terakhir dari leboke sing apa sing lagi digodok kayak butter karo paprika powder. Wis selesai bagus ya, oke. Okay? Nah, iki godokan butter karo paprika powder. Nah, iki proses terakhir leboke iki. Oh. Iki paprika powder karo butter. Wes beres, jadi simpel lah, simpel, lezat, sakset pokoknya bro. Nah ini wes blender, wes beres. Nah, oke bolo, kira-kira kaya ngono proses gawe seksi saus apa yam-yam saus, oke? Okay? Iki sing nggo nasi goreng, nggo steak, nggo apa kuwi saus kabeh iki. Oke. Okay? Thank you, matur nuwun wis delok prosese, matur nuwun aja lali like, comment, share, karo subscribe, oke? Okay? Please, tulung di-subscribe tulung. Bolo, oke? Okay? Men aku semangat nggawe video, oke? Okay? Loncengnya jelali di aktifkan, okay? Men ngerti notifikasi ini, oke? Okay? Oke, okay, tukul pamit, thank you, assalamualaikum, bye. Nah, wis beres, bolo. Nah, kira-kira ini ki penampakannya, oke? Okay? Seksi saus, opo yam-yam saus. Nah, ini penampakannya, bolo. Oh.